layu sagunge diwanti. Lagune kuwi apa kuwi, Mbak? Leres Mas Pedro. Kuwi kembange apa, Mbak? Kembang melati. Sing tak ujar iki Coba do korupsi. mengko yen padha seneng korupsi. Negarane rugi. Terus Piye Mas? Piye? Ojo ngono kuwi. oh apik lho. Kan saya sangat nggih. Terus ana meneh kuwi apa kuwi kembange menur. Nggih. Sing tak puji. Ayo padha jujur. Terus Amarga yen jujur, negarane makmur. nggih. Piye to Mas piye? Ojo ngono-ngono kuwi. Oh. Itu apa itu? Ya benar. Itu banget. Oh iya keren aduh. Bahasa Indonesia iso ora? Bismillah nggih. Itu apa itu? Bunganya melati yang tak puja-puji, jangan pada korupsi, karena korupsi negaranya rugi. Gimana Mas? Gimana? Ya gimana? Begitu ya begitu. Lucu banget kan ketika bahasa Indonesia. Anak-anak sih bahasa Inggris nggak bisa dan nih, Mbak Desa nggak bisa ke. Saya guys, kuwi bahasa Inggris. Sing sakit mangga nggih. Boten. Boten. Ora kaya iki ora apa. Sing penting intine ayo pada donga bareng-bareng. Purwa Madang Nusantara kita Sakura di desa desane Merenah. Kecamatan Maus Kabupaten Cilacap. Dadi desa ingkang tata titilan tentrem. Amin. Mari Pahloh Jinawi. Amin. Barangkali untuk ibadah marang berdoa. Bapak Kades, sadaya perangkate, sewarga masyarakat, kapung media ibunya kabeh diparingana sing sehat sing berkah amin Allahumma. Amin. Dan untuk pencegahan penyalahgunaan bahaya narkoba kuwi tanggung jawab pakai teknik kabeh bareng-bareng melu menjaganya kuwi. Leres Mas Bawon. Penggemar tes yakin ora Bu. Nah, niki alhamdulillah senajan laut pada diparingi jawa nih Mas Bawon. Hutan adalah suatu berkah. Boten ngirangi sing rawuhnya kami nggih. Apa-apa harus senang. Nggih. Udana benusun. Udana nyusul, adoa yang nyusuli. Apa mana kan berterang. Ya wong Pak Daru kok tebih daleme. Nggih, Nyusun mergane cocok karo sinden sikus. ya ora kursi kustok lah, utamanya Ya, ya maksudnya sing sih cantik-cantik nggih. Esok sore nanti. Dibunton. Oh ya pak Musulman. Calon nek nggih. Obar gue Prai Mular dolan kemari Sukoharjo. Acara apa niku? Ngarep Suko mari Suko. Aliran sinten? Kalau para jadi sound system, Nggih. tak boleh sound system sing anyar. Sing Jabar nyor ganti kabeh. Kalau wis seru men wis seru maneh. Iya, cocok. Jadi men kira-kira panggonan kene keluar iki jati rata. Ayo iso liwat streaming. Kirane jati rata tok lah nang Indonesia pokoknya. Maksudnya nyong belanjane sing kira-kira nang Purwokerto ora nang sing ana nyong wis pindhe nang areng Sukoharjo. Ngerti Sukoharjo? Orang ngerti urung tahu. Mulane nyong ora gawe lho. Si Dede sih. Sindene aja melu mbugang ku. Ngarep Suko paling Suko sindene melu. Ya ya sini juga menang suku Parisuko. Koyo ora didatunda. Kaya ngono ya Heri. Awas tuh Heri. Kayak khusus joki sound system. Iya. Nang ana tuku sound system sing pabrikan. Air lho. Ya dadi sing aja customan. Sing kira-kira pabrikan bukan bus. Nggih. Sing kira-kira sana plastik. Sini kan orang plastiknya barang mana? Orang lain. Tulisannya sing hiper apa tuh? Hiper. Oh, hiper sih nomor Oh tuh. JBL.
Dene hiper. Lalu nanti dia jere wong pinter agar anu sok sing apik mesti kontrolnya tulisannya hiper. Kowe macane duh hiper. Apa? Hiper. Oh iya gue maksudnya kayak gue. Kanggo hiper buntute iki beda. Apa gue? Hiper S. Iya tapi kan ini lagi tiket ngono ngesum jenengan mbok pirsa. Mesti anak titik loro nih ya. Malah ora lah kanggo hiper biasanya beda. Iya lah. Oh, Nah intinya ya tuku sih kaya. iya sih fine kan. Menggunakan plastik. Siap nih. Mengesuk sikus ya suara yang seru tambah seru lagi. Iya cek. Yang tuh lihat mana rombongan kok. Iya matur nuwun. Kalau bagian itu apa tapi kok mengesuk tapi kok Pak, kamera jere Pak. kamera apa? Kemarin hiper. Sing main tambah glowing si Dene. Kalau kamu Iya. kamera sok dikait ke prestasi. Segi Elisa. Sok lensa kok ketemu dari pada bunyi loh. Ya gue lah hormati Jadi lah. ngasih putusan mereka hiper. Iya. Jos. Salah. Temenan jangan orang contoh Messi ya. Terus. Maksudnya kok besok menawari dua son mas amin. Ya iya kok. Orang yang ngasih bodoh meja. Bumi itu bodoh dasarnya kok gak itu kan meja yang meja apa salon. Ya tapi ada kok keranjang itu. Keranjang kecil. Domosik mbak. Iya. Domosik mbak. Auje, sek. Ci. Sing dene jumene masukan musik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al qaryatana bernama wastilatan hadihi qaryatan mutmainnatan tajri fiha ahkamika wa sunnah